Đừng đu đu cu đu đu càng trong vắt đá rong bos càng đông thơ đang đợi ngày càng thơ bos chẳng tự đi xin bê uo sekarang PDW dan ada cerita deh bocor kaget nyole lu konyol lagu tas terengah lotok ngalor ngidul nyoba gosip tukang rasani tukang ngelo ngenyeti celok kemak jawabannya wes sayu yo pak orki jatuh mata warna-warna yang delok kondil edelos toto salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawabannya wes sayu yo dapat bareng warga kan seperti kami ngomong-ngomong nonton panjenengan. Nah, oleh toh. Iki dijumun aku. Mereka lah kalau kok sukain aku. Yalah aku ra njumuk nekmu, ya aku ra menang lho jenenge. Gimana kok kene berarti Rene? Ki engko mo, lek urung entek mandek ya urung, bakal mlaku lho iki engko. Kita kangen kirim lakuin kok. Dan aku sing sitok ora oke lho. Ya lek iki tak kei ya aku bangkrut lho mo. Ya nekmu dhewe engko lakokno ge isen ono. Lha sing kene kok caruki kok kamu tidak ngiseni. Ya kok nggonmu iki lho mo. Engko lakokno. Engko lek engko nebone nemahku ya jumuk enekku lakokno neh dumen ngono. Iki wayahmu. Saya ke wayahku. Iya. Yo ngono. Oleh sitok, cuman. Beh, ada kok iderne neh lho mo. Iki ki lek kok tembak ngene iki tabungan kok njumuk neh kok iderne ngono lho. Lah juga ning internet sanaku. Dhisik lek nembak mang tabung. Ki miderne. Engko lek ora oleh yo wis gentan aku. Parakno rene sing loro ku mang. Aja dongok-dongok dadi wong. Sinau karo aku sing pinter. Aku sembarang-barang juara lho. Wong nyeblok kok anggampengan ku lho oleh juara. Astagfirullahaladzim. Ngumpul nglumpati sampiran kuwi. Lah, ada ngono. Wong iki mah lho sik sitok wae Rene. Lah sitok iki. Rene. Ya tak kakne lah ngono. Masa aku arep menang ada protes ae lho. Ya ora protes lho, nyatu kleru kok. Nek ku ate kok gerekne lho mo. Iki sing gedhi-gedhi. Ricek paling kok mang. Iki yo kan yo wayahe. Alah. Ki entek engko tak ubengne apa? Wis entek. Weh, wong wayahku barang kok panggah bricek lho. Entekku lho. Alantek mo. Payahmu. Ya, bocah kowe iki. Ate yo ki isih usum dakon ra ngono. Nyapa lho yu? Dakon iki ket mbiyen iki panggah apik. Rene oleh melu. Metu duwite apa ora? Diisi bengok ke piye lho yu lareng ngetokne duit. Gek kuwi apa? Kates mi. Kena lek coklat ungkul yo dadak takok. Arep nyol arep lemati. Arep mau. Lagi bianget tadi, tak omongi. Kuwi mang olehku kok alase nggone dudondur kono kan lho. Ngono ki mbok lek mendemi. Gek engko lek mendemi gek aku ngono. Kowe dipadoni bapak lho yu. Diteleki lho dhisik. Nyatili ono mo. Lah engko lek aku lek mati engko sapa sing nangisi? Lah aku ora nang duwe sapa-sapa. Ora ning duwe piye lho mo. Kok lek awakmu mati, aku lho mo sing nangisi tenang ae. Tak kon ngiwangi sayem. Gek karo glundungan ngono. Iki kadretok nangis iki aku ora ana sing ngurusi engko.
Sing ngurusi ya Pak RT lho, Mo. Engko lek kuburane kono ora sedeng, awakmu dikubur ning mburi pawon ae. Ya gosong kok aku lek gak ning mburi pawon. Ya timbang kek neng kono katisen ya ning mburi pawon anget. Kek neng kono lo cedek kalen. Wis tomo manuto. Melu manut Darmi iki dijamin beres kabeh. Iya, yang beres kabeh, tapi beres orang genah. Aku iki lho wong genah, ya waras. Lek sing ra waras ki sing nguntrang-untrung dalan ki lho, jarakmu jenenge selamat. What? Nyomo, kek panganan. Anu selak mambu wis ndledek iki lho, Nyo. Mami aku. Lek kowe mongko ora tak bolo, Nyo. Pira ora kok jolo aku mi. Nyomo, Aku. alah, momah yu. Nya panganan lek ngono. Ora mi, lek mendemi panganan ae. Kowe mengko ngalasku dhewe. Tak apusi to kowe mong deret. Tenan yu. Ngono ki aku ora percaya karo sampean. Modelmu kaya bajing celurut ngono kok. Astagfirullahaladzim. Kowe iki ora sangone wong gerang. Jajale to. Tili ono kurang percaya. Tili ono mi. Jajalan kurang percaya, glowing kaya ngono kok. Mesti rasanya lagi banget tuh kurang percaya jajal loh. Iya yo paling. Deloken to. Wis mocar madune. Bismillah, bismillah. Bismillah ora mendem, ora mendem. Oh no. Lagi banget. Sampai jingkit-jingkit aku yuk. Ngesek melu merembeng aku mi. Nyang apa merembeng? Wong mau lorong sido mati. Oleh mau wis mati agek nangis so. Jane iki yo kok ora genah to mi. Iya, jarake konyol kok nyang Surabaya pas mulai. Aku mambing ki krungu motor yu. Kaya pickup lho ki. Rung antret. Kaya ngeduk nek grodak-grodak ngono patute yo konyol. Done watu lek grodak-grodak kuwi. Ora. Yu konyol ku lho yu. Lek medun kok pickup kan ndak iso. Kayak nyang sopire ki biasane anu apa diuncal nih. Kayak sandale hilik kan sandal jadi grodak ngono lho. Orang genah, mikir genah mi. Wes yu. Meneng cup. Ora sido mati. Iki ana. Tolong. Aku mami. Tuh, butuh. Arnyandi. Kondi mau? Ora usah takok aku kok ngendi. Kowe arep nyandi. Lah sauramu yo ngono. Ora usah takok aku arep nyandi. Lah kowe kok ngendi? Alah mbuh do, aku mung konggone Darmi. Yo ngono mo ditakoni wong kele nyauri ki jlentreh ngono lho. Aku Darmi arti racun. Perkara apa mo? Kok nganti adi racun yang Darmi lho kowe iki. Beneran mo? Kowe lek diracun yang Darmi, wae kok jaluk kok elek ngono ae. Mati kowe. Aku ora ndek saingan karo kowe. Dang ngamu to. Kowe demen lho aku mati to. Yo ora mo jane aku yo isih diwelas to nyang kowe iki. Tapi titik sing akeh butuhku nyang kowe iki. Rene yo. Tak omongi. Rene yo. Kene lungguh kene. Aku ki butuhku tak menokeh nyang kowe mang mo. Arep tuku apa merembek duitku kurang. Gini sing butuhne duitku. Ngono aku arep diracun Darmi kok lega. Sing tak butuhne kuwi duitmu lho mo. Kudu kowe. Lah kowe mati ya lho mo. Pokoke duitmu eneng ora piye-piye lho. Lah saiki aku duwe duit apa ora apa ngerti kowe? Lah gek kowe nggawa duit pra saiki? Lek satu nggawa mo.
ora sida mati ritek kowe kuwi. Ayo rombongan tuku apa merembik. Duitku kurang. Leh ku nggawa 7.500. Lagi pira lho regane? 2.000 piro mo? Lek 2.000 ya wis turah. Alah mo, maksudku ki 2 juta. Oh no. Gek duitku ki 7.500. Tambah ono ngono lho. Gek engko mangano dhisik kowe. Ah wegah to, kon nambah kok perang gunung. Lek kon nambahi 10 apa 20 ngono aku gelem. Lah, ya aja semono lho mo. Wong sing tak share ki gununge to tunggalan. Lah sakmono aku ora ngatasi to. Ayo melaku nyanggon si Konyil. Konyil bar ke Surabaya. Tenan mo. Iya, ayo melaku. Kapan mulainya Surabaya? Kok moro-moro ki semulih lho. Lah strong dino ki mulih nah wis lah akeh. 3 dino Surabaya oleh duit akeh ki. Ki kerjane apa mo? Apa mo ki dodolan-dodolan apa lek kono ki? Jenenge bar ke kutha ki mesti lah akeh. Kasih ya menteng-menteng. Wis ta yo. Engko lek ngantek duit tak ampruk-ampruk lho mo kowe. Astagfirullahaladzim. Rasane cek bangga pria iki piye? Tebake lho, wong kutha ki ra pilih-pilih. Sing penting mengkel bolongan, panggah payu. Nek aku ngepek arep mlaku ora iso ta saiki. Leren dhisik aku cian. Engko lak nyatu yo wis aku yo pengen neh yo balik neh rono. Karone yo lak suwi-suwi nang kono yo masak nembok. Dah, ki lak rembik. Lak musuh aku utuh kelas e. Kene laris manis, duitku saiki yo akeh. Penampilan yo saiki yo apik banget. Opo lho dhek? Tapi ngomong kok kaya ora tek krungu suarane, yang ndi wonge? Apa yo buka dasar? Wong agar buka dasar ora payu lho. Panggah. Ngono ki ambuk yo melu aku yo. Tapi lek melu aku, ki engko aku dikalahni. Ndak iso. Pelangganku lho. Wis ora tandingane rembik. Aduh. Kok perih to jian. Lek wati ngene iki nglayani wong piro yo? Lah pacak aku diserahne yang tukang beca karo tukang rosok ki yo wis ora tau cethuk to. Tak takoni tarife yo ora gelem ngaku. Patute cek larang aku. Wow. Wong aku karo wati lho, cek ayu aku. Lek pomo larang kono, selama nang Surabaya ki lho, mesti nyethuki aku. Alah. Panggah larang aku mesti. Asem kok medhe apa arep marani tikus ku mang. What? Nyil. Kok nyil? Gitu pae. Apa lu mengkarene? Jane iki kene malah budek ngono nyil. Celuke kok kaya wong bisu, metu ah. Jane nyang apa to, Mbek? Apa wis kangen ditinggal 3 dino mangkat mulih ae.
ora lho. Lah aku mesti kaya gareng iki bar dijengges wong. Jabang bayi. Leko. Jengges piye to, Mbek? Aku iki lho kelarisan. Wong ki lho. Lek sedina lho nglayani wong 20. Alah, wong modelmu kok kelarisan. Paling yo kok driyahne gek wong sitoke 5.000. Ih, ya ta? 5.000 ki gek oleh apa? Lek ning kono ki, Mbek, permene lho 5.000 ora oleh. Ning kono ngendi? Surabaya, Mbek. Jane awakmu ki urung krungu. Aku lho saiki dadi arek Surabaya. Alah, ame ning Surabaya pirang menit agayam sundel langit. Ki wong endi sing arep karo kowe iki? Wong Surabaya lho. Anu ganteng-ganteng. Ki apa ini sing arep nyang kowe? Omong, Mbak. Selama aku ning Surabaya 3 dino. Kabeh yo tukang becak, tukang rosok. Aku sing layani. Lek duit kowe nang omahe tak bantal. Saiki lho dadi kasur. Alah, ada ora percaya mbek awakmu. Deloken duitku nang omah nyatu sak kempluk wisan. Tenan? Ngomongin delok om lakuku lho penggah ngene. Ya lho ora mek gaya ngene-ngene kowe. Ora, Mbek. Ning kono ki, Mbek. Sing butuh nek engku ki. Astagfirullahaladzim. Jejer, jentrek wombong lho, Mbek. Wombokmu mambuno kok. Ora sah, Mbek. Lek awakmu ning kono ora samar lak payu. Mergane ning kono lho, Mbek, sing dibutuhne iki, sing cantik-cantik kaya aku ngene iki lho. Iya ngalah. Cantik. Lah wong rupamu kok clurek ngono kok cantik. Lah iki cantikan aku. Kaya ngene iki lho. Rambutku kuning, klambiku kuning, untukku kuning. Ndak jenenge. Ndak ya? Mambu lho, gadelmu galang. Ora ya, mambu pete. Ora wong aku mau pete kok. Mambu tai lak ngono. Ngelamak kowe. Kowe lek panggang ngerebut langganan kowe, tak terit apa ya? Boto sak truk tengmu titenono. Iya, Mbek, 2 truk sisan. Kita gene mbangun omahku. Langkengane malah diajangi. Dapur wong kaya ngono kok dadi saing aku. Titenono kowe. Sandal bareng yo kok pedhet. Ya. Allah midomo yo aja nututi ae, Katik. Aduh, Aku nilisi to to. domo yo wis. Ndak demen. Ih, kamu ndak demen mi aku wis emploken dhewe aku moh. Agresita ngono lho yu. Titik. Wis to yu kudune arep. Jane aku kan mengkai ora mati lho. Ya engko lek urung. Ya engko kan nek aku mati ning bature. Aku mah. Astagfirullahaladzim. Pokoke yu nyandi paramu lek urung niliki tak tututi. Mi. Jane yang apa awakmu kuwi? Anu yu areng ngeracun yu soyem. Aku mah lo diracun. Lo. Kok sembrono? Rene tak kei. Padha rene yo. Kalau mi. No. Arti kaya apa kan? Ayo delok. Iki guangan. Ayo kok kayak rebutan ngono kayak pecah cilik lho bodonan. Apa to Mi? Ora ngono lho carane ki. Jere ar kok nei. Aku arek mulai. Arek adang anu kelan anu bengok nang lo. Sik to. Ora sik yu cepat. Kena tak gitu kureyek.
terima kasih ora matur suwun ya. Adikmu ki wis ngono kuwi lho. Jareke bar lu ngonyil. Lah memulai kapan? Mang bengi. Gak kok cara kok naik. Yo. Wolonge bunyel. Oh no. Dermi merong pulau ngono. Oke ndi? Yo ke dermi mau iki 8.000. Lembarane iki lho ya. Ya jelas akeh iki, ngono ke ajine akeh darmi. Wis to, lak ora arep ya wis kene. Arep wedaan utangmu sik 5.000 nyang aku, gek iki kok 8.000 ki wis bathi 3.000 lumayan. Luman taku. Jane nyates kere tenan katake bolong. Halah wis ora usah ngelok ning ngene-ngene, sik kena dinggo kok. Ya wis lakno, matur nuwun ya. Aku tak mulih ya tak gendandakne sakku bolong. Pini mbake kok gek njaluk neh. Mending kak tumbas wis salep, tak nambani empu.